Ya. Wahai ngaret rai jalma wicaksana tiba ning garisane percaya wahai ngaret rai jalma wicaksana garisane percaya yo ayo ayo lo Yo. iya Yo. Indonesia merewe kata raharja tindak matya nganti ning nganten wanita Indonesia merewe kata raharja Slapret kampung
Yuk, foto bersama Buku Babinsa dengan Buku Kerabil selaku keamanan ya. Yuk. Iya. Sing mantutro iku jenenge apa ajang ana kadang kate ya ayo uruh kono sinian yo terasi penerus dari TV oh yo ayo yuk setan ayo setan uteh nah cili-cili ya semangat iki wis luar biasa tenan bocah-bocah dol ke pasar kan iya langsung aja mangklok Uni Bali balan langsung aja mangklok mana karo mangkok ngapa esa sane tak sampok atau tekok atau
Ya. Ayo sing semangat yuk. Sameknya bodale prawadya badhe bere tong grabak sesautan. Serap mawon le sabdo name sama topo dalan ada baya benda samudra natya seragam merah keberangkatan karya samekya bodale prawadya badhe bere tong grabak sesautan serap maworat lera sabdo gawe sama topo dalan tapi baya pindah samudra rat nanda seragam merah Iya. Ayo, lo mak rumpul. Iya. Oh, ayo bundang kan dong. Coba. Belum. Yuk. Mapet nih. Sunyi. Manut yogur. Saya barang Saya keringgingan yo. tersirat Su. Iya.